Kula jenengan sedaya ken iman dateng malaikat. Nate petuk malaikat. Nate napa dereng? Dereng. Menungso niku, Bapak Ibu sekalian rahimani wa rahimakumullah, nek pangkate mboten nabi, mboten rasul, mboten bakal diwerohi jenenge malaikat. Apa meneh saged weruh Gusti Allah. Sebab sing diwerohi malaikat niku namung para nabi lan rasul. Buktine napa? Buktine enten cerita ngeten. Zaman riyen niku enten wong sing sangat soleh sekali. Jenenge Luqman Al-Hakim. Luqman Al-Hakim niku menungso biasa, mboten rasul, mboten nabi, mboten wong pinter, tapi mergo keimanannya, mergo bijaksananya nganti jenenge ditulis wonten Al-Qur'an. Salah sijining dina Luqman Al-Hakim niku ditemoni malaikat. Nalikane putrane niku napa? Sikile ketubles balung. Sikile ketubles balung mergo ajeng golek tiang soleh. Niku enek jaran melaku. Terus Luqman Al-Hakim takon, enek swara kok ora enek rupa?" "Oh iya, aku iki malaikat. Mula sampeyan mergo dudu nabi mboten isa weruh kula." Nah, ngoten kula jenengan saya nggih ngoten. Tapi para nabi dipun weruhi. Contoh Nabi Adam. Niku Nabi Adam niku ditari kalih malaikat. Jenenge malaikat maut. Jadi nek kula jenengan sedaya niku duwe pangkat nabi, malaikat maut, teng mriki malaikat Israil niku saderenge njabut nakoni sik. Tak judut saiki apa sesuk ngeten. Oh. Mesti jawabnya pripun? Wis persis kaya jawabane Nabi Adam. Pun telas niki nggih. Dugi jam itu kurang seperempat. Berarti sak menit neh. Berani iki tak tutup. Niki enten pengumuman ya nih. Namanya pengumuman. Oh nggih. Langsung kula tutup.